wekdal Sang Bratasena. Menggalih para Pandhawa nggenya nampi peparing saka nata Ngastina Sang Diwadi Dhestharastra. Wujude alas Wanamarta ya Wisamarta, kamangka ing kono tetela alas Gung Liwang Liwung Jalma Mara Jalma Balastra. Jroning batin rumangsa diwirang-wirangke wauta. Gumregah Sang Bratasena dupi mulat praptane Raden Puntadewa. Nata Kresna ngandika, "Duh Yayi Prabu, hayya sungkaweng tias. Mulat solairainira Radyan Werkudara." Yayi Sena, pagenya tak sawang runtik penggalihmu Yayi. Wiwit mau nyingkur marang pun Kakang. Yayi, yen pancene pun Kakang sing luput, lega lila lair batin, pun Kakang njaluk sing gedhe pangapuramu Yayi. Wah, barep kakangku, aja diterus-teruske. Kelakyanku iki ora ana sambung rapetik kelawan sedulurku kabeh para Pandhawa. Kaya ngene iki mung merga banget nggonku gagas Pandhawa kuwi jare diparingi ganjaran, nanging delongen kae wujude alas Wisamarta, alas Gung Liwang Liwung Jalma Mara tekan kene mesti mati. Yen aku entuk ngucap sak temene Pandhawa iki diparingi ganjaran apa arep direh patine. Kakang Mas nyuwun pangapunten, napa Kakang Mas badhe miwiti dedharan pasulayan? Wah, Permadi, ora watak aku miwiti dedharan pasulayan. Nanging yen alas Wisamarta iki dianggep Pandhawa nampa ganjaran, aku luwung ora gelem babat alas. Wis tak jarke wae. Yayi, pun Kakang wis ngawruhi watak wantune si adik ya, aja diowahi mengko mundhak dudu Bratasena. Mula Yayi, ayo enggal-enggal diwiwiti anggenya babat alas Wisamarta iki Yayi. Nanging sadurunge ayo tak kanthi nyuwun pangestu marang Kanjeng Ibu. Ya tak derekke dawuhmu. Mangkono hambek satriya, mung katri ingkang kaesti, ingkang sinebut Tridharma sayekti melu ndarbeni, tansah katut anggondeli gumulat salira sanggup.
prastawa dawuh pangandikaning Raden Puntadewa. Para Pandhawa miwiti anggenya babat alas Wisamarta padha cancut taliwondo golong gilik gugur gunung bareng makarya. Aku njaluk pangestumu bakal miwiti babat alas Wisamarta iki. Iya ngger anakku Bratasena, pangestune ibu sak gunung ya ngger marang sira Pandhawa kabeh ya ngger. Wah ibu, ya mung welinge ibumu ya ngger. Nadyan kaya ngapa penandhange Pandhawa ngger. Cilik aja nganti kowe nakokne gedhe nganti njaluk kadonyan Ngastina ya ngger. Wah ibuku, tak estokke dawuhmu. Panyuwun ibu kumarang Gusti Rina wengi ngger. Pandhawa bakal pinaringan kamulyan lahir lan batine donya lan ngakirate. Wah ibuku, jegegrek pindha tugu Sinuarta sang Bratasena. Denira arsa badhe babat alas Wanamarta ya alas Wisamarta. Giya matekaji ungkal bener blabak pengantolan miang Bayu Braja sakala imangke. Kewan-kewan isining wana samya keplayu malang tunjang bubar sarsaran. Kayu kekayon padas gempal wit-witan padha ambruk rompal kaprabal kapraoso.
ati sing ngendang. Panggonane tak obrak-abrik. Wah. Aja ninggal aku trimo gonceng wiwit putus janjine bebarengan mbok aja ngece aja ngece lamun ngece gang mrene gang Ojo ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng lambe abang kok kapiran praliyane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kecelek temben burine enak tenan ya truk enak tenan wong digarap sing temenan ya mesti enak to lah yo iki lek aku kudu BCGT arep delok lambene Mbak Tari Pak plerat ini wong sak kok lambe kok iso ngiwonengen wong pancen setelane kaya ngono kuwi Cak Pedi sampean ten pundi Cak Pedi ningali sinten sampean kan manggene teng ngriku. Lagi. Biasanya ketengah di sampean. Nggih. Piyambake pindah teng mriku soalé wedi diuncali gelondongan kayu, gelondongan. Lah iya. Kuwi mau jan gelondongane tekan ngendi-ngendi nganti. Murat-marit kabeh. Nek perkara sing ngendang kauncalan gak apa-apa, nek sing ayu-ayu niku lho men. Lah iya. Mas Bagong, dalem pripun? Bratasena niku mbabat alas niku kan kangge membangun satu negara nggih. Betul, betul. Nisane iki lha mboten. Lah pripun? Tiyang babat alas niku kayu-kayu gelondongan ditebangi didol. Lah ilegal logging niku jenenge. Ilegal logging niku niku melanggar hukum niku. Betul. Kok mboten caket niru Bratasena nggih? Lah wong membangun demi kepentingan negara. Nggih kok pripun to? Lah nggih. Lah niki malah sakniki niku peran orang tua niku nggih kudu bijak. Wah, saestu. Saestu nek ngadapi kemajuan modern niki nek
piai sepuh atau orang tua tidak bisa mengikuti perkembangan zaman, ketinggalan Cak Pendi. Saes lho tu. Saes lho tu. Saes lho tu. Saes tu lho. Ngoten lho. Aku leren loading sik terus saes ya tu. Kuwi tinggale ya genah noti. Mas Petro. Dalem. Kalau mau ngajeng kula sampun kali Mbak Tari ngaturaken bahwa pinjing kita nggak selikur April. Oh ya. Ini kan peringatan hari lahir Ibu kita Kartini. Ya. Pewayangan kan wonten Mas Petro nggih. Nggih. Sri Kandi misalnya. Terus bunyi kepahlawanan Sri Kandi Mas Petro. Nah, Sri Kandi itu salah satu bentuk dari perjuangan seorang wanita. Orang-orang gelem kalah karo sing kakung nggih, Nadian Putri nanging duwe kasaktian, duwe kepribadian, duwe keilmuan sing mumpuni Sri Kandi. Berjuang demi nusa dan bangsa nggih. Berani berkorban demi nusa dan bangsa. Sami kali Raden Ajeng Kartini. Terus niku. Nah ini kan kalian yang tari kok. Nggih. Tari. Dalam. Anakmu wingi ugal-ugalan koyo ngono kok jarno ae. Apa to? Oh, ya apa sih? Anakmu lu gawe kengkong-kengkong itu. Alah. Ya apa? Loh, iku kreatif, Cak. Kreatif. Sepeda wutu sing biasanya polosan ya, Cak. Tak kandhani. Aku iki termasuk bangga sebagai orang tua iki yo. Anakku iki lho sepeda wutu. Mari ngono dirubah-rubah, diprotoli. Iku kan ada kreatif. Yo, meru diganti brong. Dadi suarane bangga ya. Wah, bangga lah terus mari ngono lek sepedane saiki iso bau panter. Iku jenenge mak koplak iku jenenge. Kersane Mas Petro ning tari cek nyanyi kasmaran sesuai request penonton. Tepuk tangan penonton. Ning tari monggo Rahmadani. Ayo jalan gemular dados. Cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane setino tino mong ngatoni wae yen ora sambat wis ragu
delok metuluh ana mripatmu wajahmu besekut jan kaya kathok dibuteli lambemu kala bendana ana apa sih kakak gua mangerti ya kala bendana sak temene aku iki nembe wae ditukani dening Kakang Mas Arimbo. Lah ono apa kok disedeni? Mergo aku duwe pamundutan bakal suwita marang satriya Pandhawa kang kekasih Raden Bratasena. Ya mesti wae disedeni. Lha sampeyan ku gane-gane kok mosok jatuh cinta karo Raden Pasabrata. Abak tibang golek Raden Brata sik kene. Buta-buta pregodan iku pake biadek tak apa iki yo kakak mbok. Kae lho. Sing bedhok kae buta pregodan iki gantenge ora umum. Kae lek mangan 3 piring langsung sak emplokan. Butane sing sitok rada tuwek kae sing ngethuk kae masya tuwek ngangeni kae. Aku ora sudi ya kalau bendana aja gawe-gawe kowe. Oh sampeyan Jawa iki kok mbok wis aja nuruti bratamu sing ora-ora iki lho kakak gua. Kang Raden Bratasena kuwi wis ngrasa ana ing jejantungku ya kala bendana. Mula mangerti ya. Katresnanku marang Raden Bratasena iku ora bisa diganti marang priya liyane. Nadyan nganti tekan pucuking jagat aku bakal ngupati ana ngendi papan dununge Raden Bratasena. Palugon lakuning lekas lukita luniting kitung Bendana piye kakak gua brantaku iki wis ora bisa tak trenggalani maneh nadyan digondel ana mberot dialongon aku meluncat kala bendana bela dalah kakak gua ya jane kabeh ya jalah lho cek sampean lu kok aku ke sing gawe napa be sing rekane pangan kuwi sapa ya kakak mbak jam ligan kala bendana kowe ora wayahe gumantung marang Mbak Ayu kowe kudu iso ngapa-ngapa dhewe wis wayahe kowe mancik dewasa bela dalan piye iku kala bendana wis dadi sumpah prasetyaku. Ora dadi garwane Raden Bratasena luwung tak entengake patiku kala bendana. Bayumu pamit kala bendana. Wela dalah. Waduh yo. Kakak mbok minggat. Kakak Prabu. Kaya
Budi menika. Eko bumi dwi sawah tri gunung catur samudra panca taru satpanggonan Sabto pandita asta tawang nawa dewa ing tekan kene. Wah, jan luwek. Bagian pira iki mau aku nganti lali iki cak pendi. Mbah.